Kowe melu aku pisan marake mumet sa. Kira-kira gitu. Bahasa kromonya apa? 15. Iya, gangsal welas. Udah bener, gangsal Sudah belas. benar. Kalau 16, bahasa keramanya apa? Ya 16. Enem tuh apa bahasa kromonya? Awake dhewe ora ijen. Ngono. Karo panjenengane pepundenku Bapak Haji Narto sing dawuh karo aku nduk nalika 2 minggu kepungkur. Kuwi bengi iki aku dikancani karo sedulurku wedok sing saka Ngayogyakarta. Wong ngono, sapa mak? Mbak, ya engko men kenalan dhewe wong aku iki. Asmane iki nek nyebut iki wedi nek kleru. Wedi nek salah. Oh iya. Mergo sing jeneng asma iki Kinarya Japa. Diparingi tetenger kaya ngono mestine ya ana tegese, ana artine, Nduk. Iya ya, Mam. Kanggo ngiringi Mbak Elisa jumeneng pelok Mas. Nem loro ji. Digarap cara jaranan. Ante
nggih Pak Jange Yulimbo. Kula mboten kanyono-nyono mboten ngira. Pripun? Angel men iki dicernai. Sing bener ki mboten, ora mboten Ya. Tidak mengira orang nyono, orang ngira. Nah, iki bener kuwi. Saged kepanggih lagi kalih panjenengan. Saged. Nggih. Oke. Saged. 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 Sehat to Pandalang? Alhamdulillah sehat. Mas Ayu, Jenengan sehat nggih? ya? Sehat. Jenengan waras nggih? Asemi edian mau piye aku masamu? Lah niki niku lengkap, sehat. Sehat ki carane secara fisik, jasmani. Lek waras kan cara jiwa, cara mental karo ati. Nah, waras kurang ngono. Waras mentalku. Wah, sesuk ganti dalang mawon, Pak Bu. Hei, kok sik? Woi, kok iso ngono piye? Ya nek dalang ki aja waras. Dalang kudu gendeng. Sik. Gendeng ki apa sing bener ki Nah. gendeng. Hah? Gendeng. Nah, itu maksudku. Kok gendeng? Dalangi kudu ya gendeng, gending, gemblong. Waduh. Kudu gendeng. Mergane nek ra gendeng kuwi ra ditanggap. Nek kamu waras kuwi ra gendeng sesuk ganti dalang wae. Mergo dalang ki pancen Kudu gendeng. Kok iso dalang kudu gendeng apa? Mergane 8 jam ya kan semalam suntuk ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe. Ngakak-ngakak dhewe. Mongko sing diadepi mung debok. Sinden sakmene cantik-cantik kabeh, sing dilus-lus mung debok. Berarti kan gendeng. Oh iya masuk akal. Memang wes. Gendeng ya? Lah iya. Yang kedua kudu gendeng, sing nderekke dalang gendeng berarti wong petuk-petuk. oh ngono. Sinden. Terus petuk. Yoga petuk. Yoga petuk, kele bintang tamu petuk. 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 Lah nek aku Mergan- gendeng, Heeh. sinden petuk, kowe petuk terus Pak Lurah apa? Sing Pak nanggap Lurah? apa? Heeh. Pak Wiran to? Heeh. Pak Wiran. Iya. Ayo jajal saiki tak jelaske iki. Aku Soale nanggap wong gendeng, Iya. di meloni karo wong petuk. Heeh. Sing nanggap to? Heeh, ayo. Pak Wiran to? Sing jujur, mau aku nek kowe ngamu sih. Gendeng, petuk, Terus anu, ayo apa? bijaksana. Lho kok apik dhewe. Ya iya wong gelem nanggap wong gendeng karo wong petuk. Gelem bayari, gelem melumpukke wong sakmene oke, gelem urunan kok nanggap wong gendeng karo petuk berarti bijaksana. Berarti gede barokah, gede berkah, ora lo gak tambah kebak rezekine. Iki lho. Mangrungokke cangkeme wong ditanggap ngeten iki. Cangkem apa? Lah piye? Lah iya. Mbak, sampai sini jam berapa? Tutuk kurang Jawa itu ada tatanannya. Ya. Cangkem tuh rodok kasar. Ora nek gunaku halus dhewe. Oh, paling halus. Oh, malah cangkem. Bukan Cangkem. tuk. Tutuk. Ah. Udah tuk iki. Aku nganti malah ketularan ilaku mlungker kabeh. Bukan itu. Tutuk. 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 Tuh. Apa sih? Tutuk. Tutuk. Tutokmu. Nah, ngono. Sing bener tutokmu apa Ah, iya. cangkemmu? Tutukmu. Lah ya kene kok milih cangkem jak Lah, kene. aku mau wis mbek anak-anak kurang kok cangkemku ae ya Mas. Oh lah Ngono. ya demen bener. Wah seneng ya Mas Ayu niki saged sowan wonten mriki bangun Mulya. Mulya. Bangun Mulya Kecamatan Waru ya. Kabupaten PPU. PPU. Ora GPU kan. Ora. PPU Penajam Pasar Utara ini aku kaping kali kayaknya yang dulu sama Ika Pakarti itu Di Penajam. di Penajam luar biasa matur suwun berkah panjenengan sedaya kula bisa sowan wonten mriki kula dongaaken menika kula nggih nderek mangayu bahagia anggenipun ini ulang tahun kepeng gangsal Gangsal welas. gangsal welas dosa. Hei, ora nganggo dosa. Gangsal welas. Kalau 10 kan sedoso. Sedoso. Nah iya, setunggal doso berarti kan setunggal doso gangsal doso.
Kowe melaku pisan marake mumet sa? Kira-kira gitu. Bahasa kromonya apa? 15. Iya, gangsal welas. Udah bener, gangsal Sudah belas. benar. Kalau enam belas, bahasa keramanya apa? Ya 16. Enem tuh apa bahasa kromonya? 6. Kok curang? Lho kok iso? Kok nggak ada keadilan sosial bagi seluruh angka? Wah, lah iki ngajak Pancasila kowe. Layos setunggal, kali, tiga, pak, sekawan, gangsal. Terus 6. curang. Lho gak iso pancen bahasane ngono. Enem itu bahasa ngoko. Lho, tapi basa Jawa ya 6 ya 6. Gak boleh kayak Lho gitu. kok iso? Terus habis enem, 7. kok gak boleh gitu? Ya boleh. Bahasane tatanane wong Jawa ki bahasane pancen kudu ngono. Oh gitu. Lah nek Enem, kowe 7, 8, 9 tetep. 10. 10 sedoso. Loh, curang toh? Yang dapat cuma 6 dari sakmene. Yang papat iki piye? Enggak boleh kayak gitu. Lah kok sik Dikeromok kagak harus. nek kowe pancen iso, kramane apa? Siji apa? Setunggal. Loro, Itu kali. telu, Itu 3. papat, Itu sekawan kan. 5. Gangsal ngerti aku. Ayo nek kramane 6 apa? Gangsal langkung setunggal menopo sedoso girang sekawan. Oh lah iki. Lah iki jenenge uri ya ngene iki. Itu lebih halus kromo gitu atau gangsal langkung kale nopo sedoso girang 3. Dadi kuwi krama kabeh. Iya. Saiki nek Halus, 20 apa? sopan, kalih doso. Kalih dosa nek selikur. Hai, kalih doso setunggal. Waduh. Saiki tak takoni nek pancen kuwi sinden hebat. Apa? Ngopo kok selawe kuwi disebut selawe kok ora kalih dosa gangsal? Kalih doso setunggal, kalih doso gangsal. Lah ya kok disebut Langkung. selawe? Ora iso. Kenapa? Kenapa kok disebut selawe? Enggak tahu, aku belum kenalan, Oh, iya. belum follow. Kenapa kamu sebagai yang ngerti? Selawe kenapa? Selawe. Ya, Artinya artinya senenge lanang lan wadon. senenge lanang lan karo. wadon. Oh. Selawe. Oh gitu. Senenge lanang karo we Umumnya orang cewek sama cowok kalau seneng usia. tuwuhe tresno, Angel. buat ada munculnya cinta. Ah. Nah, itu umur 25. Makanya disebut senenge lanang Selawe. wadon selawe. selawe. Kuwi senenge lanang karo we Wedon. do. Lah kenapa kok disebut 50? Lembu. Kok takon aku? Seket. 50 ya. Senenge mbuh ketek. Kata. Ketek ro ketek. Apa? Ketek kuwi. Oh ya. Apa seket? 50 kuwi senenge wis diiket. Oh, senenge wis diiket. Mula di usia 50 Nggih. kita harus lebih dekat dengan yang Maha Maha Kuasa. Oh. Sing senengane do umbar-umbaran kuwi disudo. Nah, kuwi lho, eling sing eling kalau udah seket, Kuwi wis kuwi kudu wis manembah. manembah. Nah, terus nek wis sewidak, Swidak. sewidak apa? Swidak senenge wis didak. Oh, senenge wis diidak. Mula nek Tegese. umur swidak kudu siap-siap dikubur. Oh ngono, ngono siap ya carane ora sah kepengin bondo donya sing Nah. kelangkung ngono ya, terlalu Oke. besar wong ya ujung-ujungnya awak dhewe sing penting berbuat baik wong ya ujung-ujungnya dipendem. Pendem. Iya. Pendem. Iya ya rasane sune-sune tenang, Ora tenang. rasa emosi Ya, aku. rasa emosi. Emosi. Aku lo tak rewangi dandan ayungin lho mbok emosi-emosi. Lah, kepiye? Nyawang aku sing cantik ngono ben senyum gitu loh hatimu. Iki nek ditawake rame piro? Bisa, ini tuh kita seneng-seneng. Soalnya ini semua lagi merayakan ulang tahun sing kepeng gangsal welas tadi. Mengucapkan untuk Desa Ambang Numulya, Mbak. Oke, Nita. Derek Mangayu Bagyo mengucapkan selamat sugeng ambal warsa ulang tahun ingkang kaping gangsal welas. Mugi-mugi sedoyo penduduk masyarakat. Masyarakat. Angel Mas, kalau bahasa Jawa tuh mesti tuh apa-apa pakai O gitu loh. Ya ora kabeh. Ya kebanyakan gitu kok. Ya pokoknya sih. Sekarang ini apa mata apa bahasa Jawa nih? Meripat. Moto. Oh, moto ya. Moto. Terus. Kalau ada ono. Ono. Nah, kandani semua pakai O. Nah, apa? Kalau apa? Nasi. Sego. Sego lah makanya masyarakat.
Itu loh. Tapi nek masyarakat harus tetap masyarakat, tidak boleh mosok. Bicara ngendi? Cara Jawa iki dadi masyarakat. Lha terus artine apa nek masyarakat? Berarti apa? Oh aku tahu, warga. Warga ngono. Nah, Warga sedaya semua pangajeng-ajeng panjenengan doa panjenengan saged terkabulkan. Mugi-mugi ingkang kagungan pedamelan menapa kemawon yang tani paringi sehat, waras, paringi kathah rejekine, tandurane apik, batine akeh, pedogong. iki yo salah. Angel iki. Apa neh? Pedagang. Bahasa Jawane apa? Bakul. Oh ya, bakul. Bakul, paringi bati sing akeh. Terus sing do dadi pegawe ya paringi munggah derajat pangkate, paringi akeh rezeki anak putune sukses kabeh. Wes donga-donga wis tak sampekno. Bangun mulya. Diartikan. Waduh lah iki. Ado-ado ra enteni kuwi. Bangun mulya. Bangun mulya. Pamane ngono kan karepe. Wih kok yo aku ndobel dadi gareng sih. Sesuk garenge golek dhewe lah. Mbak mesti bebarengan singkut gomregut segala macam lini menapa kemawon sukunya napa mak kemawon kepercayaannya ning aku wis yakin bangun mulya kabeh rukun Mas. Rukun anggenipun bantu binantu siji lan sijine dinggo nek ana acara bot repote kabeh diewangi. Ngon ketekese ngunduh sesuk apa sing wis ditirakatke didongake digelarke wayang kaya ngene bakale ngunduh wah-wahan utawa ngunduh hasil sing apik dienggo setiap wong-wong menapa pribadi ingkang sampun tirakat menika saged sehat ragane jiwane resik atine iso ngunduh wah-wahan sing apik iso ngunduh sing ditandur Mul apa ya? Lah ya mulya kuwi. Oh, sing dhewe-dhewe ora oleh enggah. Kemul. Wah, kemul. Mul. Hah? Neng buri. Mul, neng di mall. Mulya dadi siji mulya tegese kamulyan iso sing iki mau sungkot gumregut gotong royong bantu binantu iso nujukake marang kamulyan dadi kabeh iso sentosa wargane mergo bantu binantu siji lan sijine ngono wis ta muga-muga bisa kasembadan yo dalange waru wah apa wajahmu selalu terbayang di mataku alah ayo pangga pinter lah. Rusak pikiranku nek aku adoh karo kowe. Mah aku ngene. Gas. Penajam Pasir Utara. Aja dawa-dawa. Ngomong apa kok? Kaya ra wis iki penting dongane wis kaya Mas. Sudah disampekno. Lah iki webakune seneng-seneng. Gek nyanyi biasane sok ngono. Nanti nek wonten pamundutan monggo. Nggih, Pak Kades tasih Pak Kades tasih lenggah menawi wonten sik kersa minggah pepanggungan. Pak Camat tasih. Nggih, mumpung menika makulumpuk sedaya tumplek blek wonten mriki. Blek ki adahi kerupuk ya. Blek ki ada kerupuk. Nggih, niku lah tumplek blek. Nah, nggih niki menawi dari Pak Kepala Desa, Pak Camat, Pak Kepala Desa, Pak Haji Narto ingkang sampun ini memanggil kita berdua wonten mriki nimbali. Monggo katuran minggah sinten kemawon. Sinten kemawon. Nyuwun sepotipun kanca-kanca. Duduk. Monggo Pak Kades, Pak Camat. Pak Haji Narto aturan tindak panggung. Sarweng janma kangkon satan jiwa.
Haji. Selamat malam, Iya, Mbak. hadap sana Pak Haji. Ini kita di streaming sing nonton nusa donya. Iya. Iya. Oh ya, Bapak Kades dulu. Selamat malam Pak. Selamat malam. Ya, terima kasih sudah mempercayai kami boleh hadir di sini, boleh berdoa tirakat bersama di sini untuk menggelar wayang. Mungkin ada yang mau disampaikan di hari ulang tahun ke-15 ini Pak, untuk warga masyarakat. Untuk warga masyarakat Desa Baranmulya, hari ulang tahun yang ke-15 ini mudah-mudahan kita semua warga ini nambah rezekinya, nambah kualitasnya, nambah persatuannya, nambah kerukunannya. Amin. Dan semoga semua warga yang ada di Desa Baranmulya apapun usahanya kami doakan sukses selalu. Amin. Doa panjenengan ini bisa kasembadan, semoga bisa terjadi menjadi berkah untuk semua masyarakat Pak. Mungkin ada tambahan dari Pak Haji atau Pak Camat? Monggo, nih, Pak Camat. untuk Pak Camat. Pak Camat ini Warung. baru 1 kali nonton wayang. Oh Pak. iya, oh ya siap. Ini gimana rasanya nonton wayang ini? Alhamdulillah malam ini luar biasa semangatnya untuk warga Bangunmulyo dan juga Ika Pakarti yang sudah hadir pada kesempatan ini, dan kami berharap kepada seluruh warga Bangunmulyo untuk menjaga ketertiban baik itu nanti setelah acara dan mungkin jalannya acara pada malam hari ini. Semangat terus Desa Bangunmulyo dan Pak Kades untuk membangun Desa Bangunmulyo yang lebih maju lagi. Minta tepuk tangan untuk Pak Camat, matur suwun, terima kasih Pak. Tadi Pak Haji ya mau nambah Pak. Ya kalau dari saya Mbak Elisa, Ya. saya ini sudah mendukung Pak Kades ini mau mengadakan wayang kulit. Ya mudah-mudahan sukses selalu. Amin. Pak Kades, monggo nyanyi kali Mbak Elisa. Nyanyi. Oh, monggo. bisa nyanyi Pak. Iya, biasanya gitu kalau udah naik gitu udah atur pengendikan, nanti digenepin dengan menyanyi bersama. Menawi mboten saged menyanyi, saged diwakilkan, tapi ada syaratnya. Kok dong guyu, ayo. Kok dong guyu, ayo, paham ya. Ini boleh nyanyi bareng saya Pak, apa yang disukain lagu-lagu atau apa? Saya itu lagu nggak ada yang hafal ya. Oh, lagunya request juga boleh. Rondo Kempling, ya boleh Pak, Rondo Kempling ya, ini rame-rame sekalian ya. Ada Pak Haji juga, Pak Haji. Saya sarankan Narto Pak ya. Haji aja lah ya. Oh ya siap. Kalau untuk saya, Apa ayo Pak? Haji? Mbak Elisa belum punya burung ya. Aku Burung. mau Aku rung. udang kuning. Oh iya. Aku ran duwe manuk. Nah, Tapi makanya- seneng manuk. Duh, Tak lah boleh iki. nih Mbak Elisa, neng waru iki nek manuk iki. Ya ada manuk. Udang kuning. Oh siap, nanti diaturkan manuk podang kuning. Pak itu ini Pak Kades ikut nyanyi? Ndak, oh jadi wakilkan aja. Pak Camat lagunya Pak apa? Camat. Menyesuaikan. Oh iya, Rondo Kempling boleh Pak, bareng ya. Oke, Rondo Kempling dulu dong Oke, teman-teman ya, kasih siap. yuk. Rondo Kempling cok, dados. Ah. Ya. Iya. Kempling lah Mas.
Ampun kelama sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blonjone pasar paing rondo ibu murah patek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting susu malang ben rada dijamin kampling matur suwun matur nuwun. Terima kasih dulu. Oh iya, Pak Jinarto mau tambah apa? sudah ngano apa Mbak? Sudah nganu ki. Ninggal katresnan. Oh, Wes. tinggal katresnan tadi sampun. Enak tadi. Oh, kuda lumping. Wes. Nggih, Lanjut. Oke. Apa? Ganti dong lagu yang lain dong, Pak. Tadi ninggal katresnannya udah. Yang belum. Poda oh burung. Oke. Burung. Oke, siap. Kita nyanyikan Manu Ang. Ngagem bawa mboten, Pak? Mbak Layu. Langsung, hah? Bawa. Oh, bawa nderek wis numpak speedboat tok bawa mau. Mbak Alisa. Ya. Piyayi sakmene iki do ngenteni jenengan kabeh. Napa nggih? Tenang. Waduh, matur sampean nuwun. Wis iki mau yo tak rewangi, aku wayangan langsung mangkat mabur duar terus lewat darat, lewat speedboat iki mau wis tak rewangi mentul wis tekan kene seneng aku. Nadyan wujud temong paksi coba Pak Haji mesti hafal saking seringnya dengerin saya nyanyi Podang Kuning loh. Apal. Oh nggak hafal. Apal. Agawe taline Halus manis. ngajari ra. Sebenarnya kamu ingin kan berdiri di sini? Enggak. Kamu ingin kan menjajariku? Ah, gua duduk aja udah berdiri. Alus manis nang manuk apa ya Pak iku? Manuke kok alus? Tuh rasane legi ki apa? Manuk Manuk cipret, Mbak. apa? Manuk Hah? cipret. Hah? Manuk cipret. Salah. Ayo. Manuk kewutan wedang. Utang nek kopi ra nganggo gula apa ya legi. Iya itu kalau kita beli itu loh, beli jajan Lamongan gitu loh. Kan tuku manuk dilalah karo teh panas. Lah kok ketumplakan wedang ya manuke dadi legi kan. Ora trimo legi nek kuwi. Melocot barang kuwi. Wasa wengkan kung Mbak Elisa, Dalem. kamu itu termasuk sinden yang tidak punya perasaan. Kenopo? Ket mau ning kono lho, Pak Camat ki ngene, ora kok cedak-cedaki. Lah, aku deketin pacaman deh. Ya sing Sajane kamu pengen aku bisa lebih dekat sama kamu kan? Oh, bagus. Inti dari inti itu kan, ala-alanya Pak Camat. Pak Camat mah aman-aman aja, aku mah udah salim sama Pak Camat. Ya, tapi kan Pak Camat lah WA gua. Oh, WA kamu apa? Gua kalau begini. Alah kamu tuh Pak Camat, tulisannya Pak Camat padahal itu cewek kan? Ah, mudaro. Senengane kok gawe icuk-icuk. Bojoku nonton lagi. Oh lah ya. Ya. Golek isi podang jenar. Aku mau tanya sama Pak Camat deh. Oke. Tadi aku dapat bocoran. Di sini tuh kan
multikultur ya, banyak suku gitu. Tapi katanya juga ada festival, sering ada festival apa namanya Pak? Festival apa? Festival Buen Ya. dan juga tiap malam minggu itu ada kegiatan di alun-alun. Ya. Dan juga mungkin malam ini yang luar biasa. Malam ini luar biasa ini. Biasa. Wah, luar biasa ini saking bagusnya masyarakat wonten Bangun Mulyo ini untuk Sengkut Gumregut mengadakan acara ya, jadi rame. Ya kalau Buen itu setiap tahun juga ya Pak? Baru tahun ini. Baru tahun ini. Apa arti Buen? Buen itu ada. Ada? Ya bagus. Oh bagus, nah, berarti ini kabeh Buen. Oh ya, kamu juga buen. Alah melu-melu lah. Mbak Elisa. Apa? Aja kurung Pak Kades. Kenapa? Pak Camat tanya kapan wayangan Pak. Oh ya, Pak Camat, saya suruh tanya sama Pak Dalang, katanya kapan wayangan lagi? Kan nonton baru sekali otomatis belum pernah wayangan. Rasanya gimana Pak, udah nonton wayang Pak? Rasanya malam ini luar biasa buat saya dan juga terutama baru kami bertugas di sini. Chemistry-nya wayang kulit itu menceritakan sejarah dan budaya. Ya. Itu yang paling berkesan lah. Artinya mudah-mudahan di tahun depan Ya. kalau kita masih bertugas di sini, insya Allah kami akan mengusahakan agar kegiatan perayaan. Amin, ditepuk tangan semuanya doa ya Pak. Nah, nek tenanan nek besok kira-kira sido ya Mas di DP saiki yo urunan. Ayo. Awak dhewe urunan nggak DP Pak Ben Camat. sido, Ben ben sido. Dalangnya kira-kira ini atau mau ganti? Kalau bintang tamu jelas saya ya Pak, jangan ganti ya Pak. Tetap ya. Tetap. Dalangnya sama. Sama. Oh iya. Pak. Kalau Duitnya Jo, di DP. ono dalang karo bintang tamu DP penanggap lho ora. Nggih, tak lanjutin ya Mas. Nggih. Iba bunga hingga tiku. Ayo Pak Haji Narto ini paling hafal, harus hafal ini. Nyanding pisau dadi tombo, coba. Nyanding pisau, coba. Sedikit aja. Kesasar Mbak. Apa Pak? Lanjutkan. Oh lanjutkan. Cuman dikit loh aku loh nanti rindu. Aku di belakang Mbak Nyandeng bisa dati tombo. Pak Haji dipun garap cara tayub napa cara kuda lumping? Tayo Papa kuda lumping. Ya. Milih Pak. Kuda Mari lumping. kuda lumping ke atas. Nggih. Tayub. Lah ini multikultur, ada yang suka tayub, ada yang suka kuda lumping. Ya wes di paro wae, di paro. Sing sak pupuh cara Tayub tayub sing dulu. pak pupuh jaranan. Siap. Monggo. Menika Bapak Camat, Bapak Lurah tasih jumeneng wonten mriki tetap atau mau ya oke siap. Wah, Pak Haji pokoknya Siap. dawuh harus dilaksanakan. Mangga buka bonang rono lunga nem. Ya. Mangga Cak. Siap. Joget ya Pak, tipis-tipis saja boleh. Monggo Pak Kades, Pak Camat joget go. Esuk awan ning omah wis ora basah. Luyuran anggoleki sing sayang.
podangan tutut ati kepranan ora mendo atiku sen saya tetra tak sranani sun pikat bulu depan Ayo, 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 ayo. Ayo Pak Camat, joget Pak Camat. Esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mikir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen ngambil ya kan nyawang reyang-reyang tak sawang mencok ning ngapang kekencang tak rintik saka katawang seruing oce dheweke malih pencokan elo kae tak suwun baca ngicin podang kuning anggawe pikir kokome celeret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kakon nyaning liran ora bakal atiku bagi wong liyan yen si podangan detut ati kebranan ora mendo atiku san saya tetra tak sranani sun pikat bulu tepen Matur sembah. sampun Nggih. podang kuning versi jaranan kalian Sampun niki dipun tayub aturaken. sampun matur sembah nuwun Pak Kades Pak Camat Pak Haji Narto lah ndak rogo-rogo ngene iki lho nggak enak aku rogo-rogo gini lho aduh nggih tuku sepit oh nggih numpak sepit lho bencang mboten diantar Pak oh nggih matur suwun Pak Camat terima kasih lah wes dumroto dumdil sing wedok-wedok dalange aja meri Lah aku debok ya wis seneng kok. sembah nuwun Pak, berkah barokah Sampun Pak boten sah Pak. Ah, Mboten sah yo ngene mboten sah Pak mboten sah Pak nggih Mbak sembah Anissa. nuwun. Ya Luar biasa. luar biasa ini luar biasa ini bentuk apa ya betul-betul Bapak pimpinan tapi mau menyatu sama masyarakat Nah. ora kok misalnya nganai sambutan terus pulang udah dan ikut nyawiji ikut di atas panggung masih pangandikan masih ikut nyanyi ikut joget isih alah
Nah, itu loh, itu Aduh loh. ya seneng ya. Nah, itu Mbak matur Anissa, nuwun. matur nggih. nuwun. Jane arep tak aturi lenggah sik. Ning ini ada penggemar. Loh, iki